Setabeng para prajurit, kowe wis midhangetaken Wismu Minak Jingga ngutus dhumateng aku kang supaya tumuju ning Toban. Mula saka kuwi kowe sing ati-ati lan waspada. Ing negeri Toban kuwi adoh. Mula saka kuwi ayo titiane dicepake. Titiane Ciko. Wah, sampun. Wes dipakani apa durung? Wah, sampun titian. Dikoni. Menika sampun dipun cepake Suketijo ya, Jo ya. Ora doyan. Ya kok tak ganti karo dedak to. Lho, ora doyan. Anu Jo, katul. Ya moh. Ya kok tawahi nasi padang, Jo. Gamet, Kang. Oh, ya. Percaya wong jarane Bupati sugih, njaluke nasi padang. Ngombene, Jo. Wah, tawahi ngombe banyu sendang, Jo. Walah, banyu sendang ora doyan. Banyu sumur ora doyan. Ora doyan. Anu, popoko tawahi kawa-kawa gelem, Jo. Kawa-kawa itu. Ya, Jarane Bupati sugih. Aja ngamuk ya, Jo. Iki lanang kok wedok ki mau. Oh. Wedok. Wedok. Wah, ora ana lato-latone kok lanang iki. Lanang. Sampun menika sampun siaga tipate. wis yoga. Sampun. Ya. Budaleng tumuju Toban. Ayo budaleng jangkrik ginggong. Oke. Ayo. Ae.
gari aku, Jo. Nah, iki gari aku. Siap, Jo. Kowe iki mangan tapakani. Ngombe ta ombeni. Lho kawin kowe ta open BO kok malah tumpaki ra gelem iki. Tamu piye aja. Lah, maksud ya. Ya. Aja dhuwur-dhuwur. Ayo, melaku aja. Ayo aja. Kowe kurang ajar kowe. Kowe saiki karo aku wis ra maksud. Kowe rape tak pakani ya rape tak ombeni. Apa meneh kok open BO. Rene, ayo tangon yo. Ayo tangon le. Ayo le, tangon malu aku ya le. Tangan kene ya le. Saiki kowe mulai karepmu ora mulai ya karepmu. Aku pengen mangkat dhewe. Prabon Mojopait. Ing wektu dina iki aku dawuh marang Kesrira, siaga ing gati sawega ing diri. Merga wektu dina iki angkat buta tedhak ana ing Keprabon Mojopait darbe karep apa? Coba tak takonane. Sedulur angkat buta. No nggih. Ing wektu dina iki Kang Slira nganti prajurit sagelar sepapan tedhak ana ing Keprabon Mojopait darbe karep apa? Sepisan akrep suwita ning Sinon Prabu. Kaping pindho akrep mlebu ana ing Mojopait. Umpamane Kang Slira lumebu jroning Keprabon Mojopait ndur karepmu apa? Karepku arep nagih janji nalika semono Bus Miminak Jingga bisa mateni Kebo Marcuet. Banjur mlebu ning Mojopait nagih janji. Oh iya. Aku wis tanggap ing sasmita. Nggonmu bakal mlebu ning Keprabon Mojopait diutus marang Ratu Sembanmu Urubismaya Minak Jingga. Bener, Nagih janji nek rikala semono kelakon mateni Kebo Marcuet, dheweke bakal dhaup karo Sang Jwita Ratu ngono ta. kuwi bener. Sedulur angkat buta. Kepiye? Dadekke kawruhmu ya. Ing wektu dina iki bebasan negara Mojopait iki lagi kasiwring Nur Kuning.
Sok sapa wae sing bakal mlebu jroning keprabon Majapahit wektu dina iki ora dikeparengake. Mula ya. Ora yen ning mengkone aku wis nampa dawuh Sang Dwita Ratu nek ana tamu dheweke antuk malilah kang supaya lumebu jroning keprabon Majapahit ing mengkone kowe bakal ndak larapake munggah ana ing Datulaya. Nanging aja wektu dina iki. Ya. Purbawasisa wis sampirake kawan aku. Entuk aku ya mlebu. Ora entuk aku ya mlebu. Umpamane aku sing dadi pepalangmu, ya bakal tak gawe karang abang ora Majapahit. Jojo karawanan. Ayo berdiri. Ayo maju. Yes.
apa? Kuwi tak gawa iki perkara mboke lunga Taiwan. Lah tibane tak ombak. Ora mesti nunggoni. Lah kene takon ngajak bayar bensin. Sing Taiwan ki bojomu. Lagi ini kucorai foto main dhewe keluarga. Tak kakak kan. Pak Amu iki. Hei! Jabak bayi. Aja ngaku-ngaku nang Pak Amu nang yo bagus. Orangan kok. Sini. Hei! Aku siap. Aku yo ora sedek. Aku wis sidenanya. Ayo semua ya. Aja ngono, jatuh pede bapakno. Pak Amu jatuh pede. Maksudnya gue dicabut kayak gak darurat tanggung. Bapak ngatasi Wani. Wani lho Pak Wani. Wani. Sabar. Ayo lho, aja kok. Wani kok. Adamu piye? Wani ora. Adamu piye? Mundur. Halo, sebentar, Please. Tenang. Jayus. Siji, loro, telu. Ya. Lho, musuhmu. Lah wani maju bareng. Jayus. Wadah nantang wani. Ada apa? Ada apanya? Ada apa aja terima kue. Nanti. Ora apa-apa. Gini ya. Ambule.
Aduh kurang. Eleng-eleng kok dia mikring. Saya tuh mau ngomong ini. Iya. Pak, aku tuh gak nilai. Aduh.
boten-boten. Aku ora bakal gigit, ora bakal ning papan kene kowe apa aku sing ngene kowe? Bajo sejaga tak rusak nyawa. Iya, pintu. Iya.
Wong Majapahit. Ayo, yen pancen kowe kasatria ning Majapahit. Prajurit kang pilih bobot pilih tanding. Iki wong Blambangan bujungan aku. Ayo, aja elak-elak sela tumbang. Maju oleh balagan. Iki musuhmu, wong Blambangan. Aku gelem minggir, Kak. Yen aku patang niki. Wong Majapahit. Sepisan maneh taling aku. Kanca ruangmu wis basa-basi pindho babatan pati. Mula sangka kuwi, sing tak jaluk wis becik bali ana negara. Penak anggon ngomong. Wong Majapahit ora bakalan minggir. Ora bakalan kendur ora iso kene. Panjen kowe bisa nang aja gawe jeneng. Aku bakal manut kok marang. Aku ora bakal bali. Banjur anu bisa nugel belum. Yen kowe ngono, coba yen kowe bisa maju sedangkah. Ya. Ya. Kejuret piye? Peperangan ora bakal nek kerampungan. Sing mbok karepke, adu tak selesai. Yen trimo adu tak selesai. Pojo pet jange kasih.
Waduh, mati aku. Waduh. Waduh. Mati kabeh. Awake dhewe nang papan kene sing wis hati-hati. Nah. Lah wong. Jame. Jame dengkulmu. Nang ndi? Yo kono golek nang ndi? Baterku. Ora bisa. Kowe iki takon golek kancamu. Bocah cilik. Anak gajah di bawah. Saya mau berarti pateni awake dhewe. Bukan mau enggak? Iya. Ini kancamu. Iki sopo? Iki piye? Kucingan. Aku apa duduk duwe. Aku siapa kan duwe. Kowe bok. Tawa duit bok. Kowe ya bok. Kowe lah bok karo iku tak gomulan. Terus duit langsung tak lungno bojoku nyok.
Udah ini. Bias. bakso. Udah. Soto. Udah. Sate. Udah. Lah apa? Batang. Potongi turu. Mati iki. Ngene wae. Piye? Ati yakin iki itu pocong. Lah kok iso? Iki mau ke mesin-mesin. Lah ya. Terus buka. Lah. Aku bakal mana? Tinggal. Apa? Piye? Apa kok ceblokno? Kowe wae wis mati boten kok mati. Enggak. Kok kita tau tahu yo. Ayo tidak. Oh alah. Kene wis aman. Anake kok podo mati. Mati. Otone yo wis dikerjani awake dhewe. Bener. Wis kowe carane piye kowe? Ngene piye? Awake dhewe ben kaya iso seneng. Heeh. Wis golek ono wedokan. Ngerti cewek ora? Sing piye bodine? Bodine piye? Jadi, heeh. Semok. Kaya sapa? Kaya sapa? Ya sekarang golek. Gawene piye? Halo. Gimana? Saya sudah ready, coy. Wis ready ya lho. Adek panas godhokan. Mas, aku wis siap. Kau undang-undang ya napa to, Mas? Iki mulai muji kok ngendi? Aku tak DM nang TikTok. Piye? PP-ne Wayu. Heeh. Lah nek pas tempat bentukane kok kaya goreng. Ya Allah Gusti. Gedeng aku. Ngece. Aku mbok arani telo goreng. Aja ngenyek le. Ngene-ngene iki aku ki saora-orane jebolan rajek le. Rene nduk. Apa, Mas? Iki jenengmu sapa? Apa kenalan? Iya lah. Oh, bilang dong. Kenal lo, Mas. Jeneng sing anyar apa kawak? Sing anyar. Sing anyar urung dadi ya, Mas? Lah sing kawak. Kroyok semut. Di gua sumur jare sing kawak. Lah iki saiki piye, Dik? Kene kenalan. Kenalan, Dik. Jenengku Mas, dirung ada ya Mas ya. Jenengku Iya. Silvi Kumalasari. Kumalasari. Nak bengi diantri disogoki. Oh. Dik. Apa, Mas? Jenengmu nak bengi. Lah saiki nak jenengmu nak awan sapa, Dik? Oh, nak awan jenengku ya tambah jos. Lah sapa? Rungana. Nak awan jenengku Silvi yang Aduh, ketrisut aku, aduh. Sorry Mas, sorry. Rene. Iki janjane iki wedok apa lanang to? Yo. Aku kene. Aja ngono to, Mas. Asli ora? Saiki asli iki. Asli empuk kok. Apa le, apa mi?
Ana apa? Wah, ngece. Wah, ngece aku ora tau blower ya. Piye, Mas? Wah, natur mau nyanyi, goyang. Wah, aku juara sak Kabupaten Demak no, Mas. Walah iso. Jaluk jogetan apa? Jogetan ki moci ihi. DJ. Wah, siap dong. Oh. Mas, DJ Sidi, Mas. Oh, ono kae. Oh. Oh. Mas, aku nak goyang di dodo ya, aku melu goyang ya Mas ya. Ayo Mas. Oh, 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 woyo bu. Oh, oh, oh. Aja ngono kuwi to Mas, nyatane kowe pengen aku tak siap kene. Yo, ayo kene, ayo kene aku tak gletak kene. Kene aku tak bubuk kene piye? Ayo aku siap iki, ayo. Oh, mengece aku ora gowo jagel Mas, ala gedeng aku. Aku jelas wedok murni asli. Gedeng aku iki ora lato-lato. Gedeng aku tak uyai kaya uyai. Lakune apa, Mas? Ayo sida apa ora to Mas, iki sida apa ora? Ayo to Mas, iki lho wis gatel kabeh iki lho. Ayo to. Oh, rasanya mesti wah, terkenyang emoy. Ayo Mas,